nganti kliru monggo si Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang waktu kanggo rasa bongkar lan nafsu.
Gedengku sagung tebati Rahayu ingkang hamangku krida rahayu ingkang hamangku karsa sumrambas denipun kala nuwun A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kauli jengan sokanton teman karahayun kabakasetan sahlu meberno depan kita sedaya kala nuwun Nugroho sasewlasane Gusti kajiwa kasira katur matempat jidipun polenggih babak saepe ingkang tuhu bagya mewah mulya. Katur dumatempat jadipun para pepunden sepuh para pini sepuh adi sepuh ingkang hamar sudi titin utami ingkang pates punyun desa kinabekten ingkang tansah kula srandu pangestunipun. Katur rumat jadipun pangrangsane agami para alim para ulama payai basa antri kata sari lan dalil semanen kita bilih dados pantun kiblating panempak diring budi. Katur rumat jadipun para pangpan praja satriyaning negari ingkang dados pantempat wedasih katados pinangka ngiring pemerintahan. Wonten ing wewengkon dukuh ngaglik bulu kertas daya miwah barat daging Wiratantama Wirawiyata pumakarya lebet dening praja ing kathah sampet kliwiring darma. Katur rumah tempat jadipun para trisutresna budaya adilungsung pembakanan adang tremai kepates tampi pakormatan. Langkung ribiyin sembah kula nderekaken astungur ngaturaken puja puji syukur ngarsa dalem Gusti Gong sapa Gusti Allah Subhanahu wa taala awit nikmat saha hidayah ingkang samper betah debat kita sedaya saengga wonten kraira kalenggahan Sang Peniji. Kita saged pepanggihan kanthi mangke ana yuwana lirupita awit. Sholawat serta salam boten katalumban tetep kalimpahaken baginda mulya baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita sedaya dados pandherekipun tansah kita serantos syafaatipun wonten ing yaumul kiamah awit. Katuraken wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kalian kalau saha kanca pamentri budaya kata saku diberi kabudayan Jawi. Angkasa campur sari ingkang dipun pangertosan dening Panjenengan Mas Bapak Binti sekalian Mas Angge kang mujasaken mongkon lemah semantara kepareman asowan rek dewe dening panjenenganipun Bapak Parsa sekalian Ibu Narsi kang rahina kalenggahan Sang Peniji tetapi darmane asmang reket sekar cempaka mlyak miwaha si mahargya sisa kelalin Jawi Roro Ayu Nurmalu Diana ingkang hajatur kami kalian Bagus Muhammad Iman Ensih ugi rahining sedya anggenipun bebrayan lemenagi Untung iji pala panjenengan sedaya pangestu panjenengan sedaya ing sakmangke anggenipun hambale bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang kebangkepan jati kamulyan ngantos kaken-kaken lakninen kikal keperangaken momongan putra-putri ingkang soleh-soleh kapriginipun saged dumateng panjenenganipun tiyang sepah kekalih kang samangke sigi saged migunani beberapa bangsa negari tuwin agami. Para tamu sowan kula sak kanca angkasa boten katalumpen kasembuyung kalian sono balap audio Panda HD Pro Multimedia Production ugi rahining sedaya samang kacarlatipun hajat ingkang dipun kerat dening panjenenganipun Bapak Parsa sekalian. Wira pradangga sangkep sapidewe daya sampun-sampun tok ing karya sampun-sampun tok ing gati hamur wagani pagelaran campur sari wonten krahina kalenggahan Sang Peniji kala tepangaken setunggal baka sawiji bijil saking pemengkon Bulukerto kepareng jumining Pak Parwi monggo terai kalenggahan Sang Peniji sumangkake jengkar saking sasana panggahan rahayu. Kalajengaken mijil saking pemengkong Pacitan Mbak Kiki monggo Cahayu.
kalajengaken mijil saking wewengkon Ponorogo Mbak Ciki monggo. Katuraken uli jeng sauda patepajinipun Polegastoyo kalau Dimas Arti kang suami saking wonten ngayuja karto diret teraken patepajinipun Polegastoyo katuraken uli jeng lelenggahan uli jeng bersani kala sak kanca pabri budaya angkasa campur sari monggo.
kowe nek